Bolo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Mas Toplok Bolo. Hari ini kita akan ke acara sedekah bumi desa Badikan Bolo. Nah, ini Bolo, desa Badikan Bolo. Acaranya Bolo. Nah ini Bolo, kita akan ke sini Bolo. Oke. Jangan lupa like, comment, and subscribe channel Mas Toplok, channelnya Wong Pati. Oke Bolo, kita mulai jalan dari sini Bolo. Ini mulai banyak yang dasaran Bolo. Halo Pak. Nah ini pada dasar. Banyak rapot-rapot ini Bolo ini ya Bolo. Silahkan yang mau ke desa Badikan ini sedekah bumi. Ketopraknya Kidung Kencono Bolo ya. Tempatnya di lapangan Balai Desa Badikan, Magorjo Pati Bolo. Oke Bolo. Kita lanjut Bolo perjalanan Bolo. Ini menunjukkan pukul jam 4. Nah, ini Bolo. Banyak main-mainan anak-anak Bolo. Oh Bolo. Yang pakai anak-anak jangan lupa di sini ya Bolo. Terus Bolo. Halo guys. Halo guys. Dilari sih guys. Guys. Bayi ada jualan kebab Bolo ini ya. Yang premo-premo Bolo. Nah, syuting ya, kita syuting yang ini syuting ya. Piye Mbah ketoprak Mbah? Iya, kurprai jenenge iki ya. Piye, masuk kok ora toprake to. Kok ning kene nontone iki roh niki. Lah, roh iki suarane guys. Suarane tok iki. Super ini. Jocis kok ya. Jocis. Alang iki kono lho, saiki. Bolo ini mendekati lokasi pagar ketoprak Bolo. Nah, ini Bolo. Wow, bakulnya banyak, ramai sekali Bolo. Bakul ada pemancingan, ada mainan anak-anak, ada melukis Bolo. Ramai Bolo. Ini ada juga apa namanya? Jajan Bolo buat anak-anak. Aku anu le ben ape le. Yo. Bolo satene Bolo. Nah, Bolo. Pek teluke ngasih ulek Bolo. Mas. Mas Parto, durian Mas. Iki anak durian dawet iki durian kocok. Ini hargane no Mas. 10.000-an. Oh, 10.000-an. Itu Bolo. Iya. Berapa Mas? Oh, 10.000-an Bolo. Apa? Oh, aku video dhisik. Iki lapo lah. Hah? Lha lapo? Lah pegeku ngene iki kae lapo? Gene lapo? Oh, Bolo musiknya Bolo. Jojis tenan Bolo. Wah Mas Gugur, piye iki? Balik piye malah iki?
pito. Buat apa rawuh ning kene apa mari ki donga apa le? Yo ditungakno kanggo dulur-dulur kene. Nggih. Muga-muga dulur-dulur kene sabibare nganakno tasyakuran sedekah bumi kanthi nimbali paguyuban sandiwara ketoprak Kidung Kencana dipun paringi dadosa dusun ingkang gemah ripalo jinawe. Ana iku omongane modin ta. Omongane modin niku Model piye wong tungakno ngono. oh ndongakno ya sing gaul lah Mas. Gaul Kaya ning TV-TV. Lho kok gaul kok ana TV-TV sing piye? Lho parikan ah. Kuwi kok iso. Lho ya iso. Jajal. Sing ngene kok lho, cakep. Iya jajal. Jajal aku ngomong kok langsung do muni. Cakep. Iya jajal buktine ndi kok. Aja ngomong ae kok. Tuku degan ning pasar Puri. Piye Bu? Cakep. Nduru kowe. Nduru kowe. Alah mek iki tok sing Iki boloku kok. Lah sing kene tok sing kono ora. Muga-muga wong badhe kan sugih rezeki. Amin Allahumma. Lho, kowe iso. Iso. Jajal, Cak. Tuku kotang. Campur. Tuku kok kotang. Kuwi parikan kok. Wong wedok lho Cak kudune iku. Wong wedok liyane iso. Kuwi parikan ana terusane kok. Parikan. Parikan iki. Jajal. Yo kaya kowe ngono kuwi. Ya, jajal. Oke, unane cakep ngono ya. Ya mah wah, jajal iki jumlah cakep apa ora? Tuku kotang dicampuri nanas. Ono wae lagi tak loro. Sik. Kotang kok dicampuri nanas ya apa sing kanggo ora sek-sekan, Cak. Maksudnya tuku kotang karo nanas ngono. Ngono. Tuku kotang karo nanas. Tuku kotang karo nanas. Muga-muga sing duwe utang ndang do lunas. Kandhani yo. Kok iki sing ngarep dhewe iki bantere ya Allah. Aku ya percaya kandhani yo. Aku yo duwe neh. Apa? Tuku degan rupane ireng. Degan terus ah. Kok tuku degan terus ora? Ora apa-apa. Muga-muga wong badekan meteng bareng. Alah. Usaha iki ku ngene ku lho, Dik. Kita kok dibayar gitu. Masa kok jadi cicilan? Wah, lagi atau makan jadi cicilan ini. Oh, jono. Ya iya, tapi makanya yang dibayar sembarang dunia ya orang apa lagi aku Genep 10 menit.
Ini enak, tinggal cekelin. Aku pengen kayak lagu karo sing buka cilik-cilik. Lagu apa? Kok pernah nonton ini lagu dangdut aku Rino Desa. Oh, lagu apa kok? Lagu India. Masa India? Desa. Wih, Betul tapi. wih, potongannya ini tak masa India. Pakai bori gitu orang kan suwi. Sarungan. Orang sarukan ini. Apa? Sarungan deh. Judul ini masuk sarukan. Judul apa? Nehi. Wih, Aku si Arno, bilangnya wong-wong. iya. Pak Siano kayak ngomong. Bilangnya wong-wong. Rono Syah. Ini Pak Siano sing tenanan. Boy ke dirinya berbagi pada semangat sore hari ini bareng bersama Sandiwara Ketoprak Kidong dan Jono Oke Coy. Pada kesempatan sore hari ini kita tampilkan salah satu artis bintang tamu dari kawasan Jawa Timurnya Indonesia akan membawakan sebuah lagu yang berjudul Nehi. Jangan putar. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Alah tepuk tangan, apalah arti tepuk tangan tanpa sawetan. Ya, Nehi. Ya, Untuk adik-adik saya. kita saksikan satu lagu. Ini dia ada Nehi bersama Grindeknya Indonesia. Ayo. Rasih lagi. Ke puncak gunung tinggi sekali. Nehi ke puncak gunung tinggi sekali. Orang lagu India lagi. Apa bongko lagi? Aku mau lebih. Lagu India kok Nehi itu lagu entah TK. Lho kok nyanyi apa? Oh, lagu lo kayak aku ngerti lo sing tenanan. Apa sejak? Wah, lagu sing Inggris ah. Lagunya judulnya Heaven. Heaven. Hati-hati loh mas.